Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Wikan. Ing kalodhangan menika kula badhe nglajengaken cerita rakyat anggitanipun BP Sudarsono SG kanthi irah-irahan Joko Buduk bagian sekawan. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken cariyos rakyat bagian sekawan menika. Sugeng midhangetaken. Wis suwe Patih Duda tuwa iki kepingin mengku Putri Sekar kedaton iku. Kanggone Patih tuwa iki ora ngurus masalah umur, senajan Sekar kedaton iku sejajar umure karo anake. Nanging bawane ati keyungyun ora ana rasa rikuh, mung dheweke durung nemokake dalan cara kanggo nglamar. Samar yen nganti ditolak sang nata pawan, isih ana rasa pakewuh yen mengko diencepi lan dicenges para nayaka praja liyane. Sawetara jagani aja nganti ana keclemong caturan. Wong tuwa ora nyebut petakilan ora mawas umur. Senajan yen nglirik utawa nyawang sesideman marang Sekar kedaton sing ayu merahati iku katon luwih milangoni naleni ati. Mula kebeneran anane sayembara tirta sawur iki bisa dadi sarana ngayunake mengku sang Dihayu. Ora ana paraga sekti Mahambara bisa mupu sayembara iki lan bakal kasil dadi pemenange. Aku Keburejeng wis ngilani sepira kawigegane wong Powan lan sakiwa tengene. Mung aku sing bakal kasusra manggut karya nyudet kali sawur, diarak dadi jawara lan ditemokake karo sang ayu. Sang nata mangestoni aku lenggah jajar sang ayu. Wong sanegari Powan cingak lan kurmat marang Keburejeng, patih dalem Powan sing sekti Mahambara. Sabanjure aku bakal sinengkake ngenteni dampar keprabon Powan jumeneng nata. Gelarku Mahaprabu Keburejeng sang Amurwabumi. Lah ngembari asma ratu ing Majapahit. Wong ayu. Panglucitane Keburejeng bola-bali melintir brengos sing jengkrak arang kading. Prastawa sayembara pungkasan wis pasrah nyerah, ditunggu sawetara wis ora ana sing bakal ngleboni sayembara. Juru warta samekta mbiwarake yen ora ana peserta sayembara sing kasil, nanging tanpa dinuga saka hubungan penonton ing sisih mburi miyak saya maju mengarep paraga muda nyenyandang rodok lusuh, rambute diure dawa, nyangking teken rada dawa. Yen diteliti permati, dedeg piadege sembada lan bagus ing mapa, nanging ketutupan tilas tatu sarandune raga, siji loro isih ana sing banyu teles menyenyeh ndadekake ngalingi rupa Jentara iku dadi kesaput pedhut malih rupa rada ala. Raden Bangsal putra Brawijaya Majapahit sing maune asma Joko tanpa asma. Karana
penyakit ing ragane iki katelah Jaka Buduk maju alon-alon Trapsila Anuraga matur, "Keparenga nggih Patih, kula pun Jaka Buduk larenipun mbok rondo gamping badhe nyobi nderek nglebeti sayembara punika nyudet lepen sawur niki, mugia murakabi mring sesami." Kaget lan cingak kabeh kang mireng, semono uga Patih Kebo Rejeng. Ana peserta sing diwawas ora mung saka tataran sudra pidak pedarakan, nanging malah bisa kasebut kere cekeran bali, ora pokro lan ora mingsra, malah kepara njijiki. Nanging pangandikan wajib saka nata ing powan lan saiki panjenengane uga mirsani ing panggungan. Ewuh aya ing pambudi yen nglarang ateges madal dawuh ratu, nanging yen diidini bakal tiba kujur. Tegese kujur iku yen nganti sikire iki kasil menang didhawuhake karo Sekar Kedaton, dheweke bakal ngaplo ngemut driji. Luwih cilaka maneh bakal ilang kabeh kegadangan sing wis ditata tarik-tarik. Kepeksa kanthi abot lan ewa Kebo Rejeng ngidini Anuraga Trapsila Jaka Buduk jengking nyembah mring ratu. Alon lakune tumuju ing watu padas atos kumlasa kasebut watu tatak. Lungguh sila sedakep saluku juga manekung puja mring Kang Maha Kawekas nyuwun kekuatan kanggo mbengkas kardi mbedah nyudet kali sawur. Sawetara rinasa cukup, Jaka Buduk ngadeg ngelolos keris Kiai Sabu Jagat saka tekene, melumpat mendhuwur njojohake kerise ing padas pereng sak dhuwure watu tatak kasebut. Elo ing kahanan pereng padas atos kuwi ambyar samyur, banyu kali sawur mancur mili deres kaya curug grojogan. Ngenani watu tatak lan mili ing ilen-ilen jero Taman Sari, sabanjure ngileni ngisi ngebaki bendung lan waduk sateruse pesawahan ing tlatah Krajan Powan. Sorak mawurahan tandha suka gembira, para kawula dasih padha muji syukur wis lepas saka panandang garing ketiga dawa. Nyubya lan gotong bebarengan si Jaka Buduk suka parisuka kaadepake Sang Nata ing panggungan. Sukarna penggalihe Sang Nata Powan wis lepas saka cintraka. Mandeng trenyuh kahanane si paraga lusuh, nanging ing pamandeng tan kasat mripat Sang Nata pirsa yen sing sinebut kere cekeran bali iki dudu titah sembarangan, jalma kinacek trahing kusuma, pantes sinandingake Sekar Kedaton. Lega syukur penggali Sang Nata ngendika alus marang Patih Kebo Rejeng, "Kakang Patih, sira bilasana paraga taruna iki sadurunge sun tampa ing pendhapa powan wis enggal katindakna." Kebo Rejeng sing pancen rada suda pangrungon iki kleru lan selip panampa. Pikirane sing wis kuwur atine ajur kuwi ngelih pangandikan bilasana iku dadi telasana, ateges sampurnakna utawa patenana. Rindhik asu dikite Kebo Rejeng gandeng Jaka Buduk, ati jengkel bunek dada sesek rumangsa diwirangake dening kere setengah ngelarak. Jaka Buduk ora ngarah menyang kali sawur, nanging dilarak munggah gumuk liliran utawa ing tlatah Sragen saiki. Didherekake dening sawetara prajurit pengawal, Jaka Buduk mung nurut senajan kepontal-pontal dilarak. Patih sing kuciwa iki saya duka
Saya rumangsa Joko Buduk sing ndingkluk pasrah iku dianggep nantang dheweke. Atine tambah kesuh kupuh anggone tumindak deksiya. Joko Buduk dipolo gantang sakemenge ndadekake kaget ndomblong para prajurit pengawal. Arep budidaya nyegah ora wani, wedi yen dikatutake kesalahan sing ora dimangerteni. Joko Buduk mung sumarah pasrah. Lali Purwoduksina lali marang piwelinge nata, Kebureceng mung ngugemi benering priyangga. Joko Buduk sing dadi klilip iku kudu disampurnake, kudu enggal dipateni. Nanging aja nganti nganggo keris pusaka kepatian. Trengginas tekene Joko Buduk dirampas, keris ing rangka teken iku dilolos dijojohake ing dadane Joko Buduk. Tanpa sambat, tanpa mindo gaweni, Joko Buduk ngemasi dening pusakane dhewe Kiai Sapujagat. Guyu lagak-lagak patih tuwa Kebureceng wis kasil nyirnakake sing dadi santrune. Enggal utusan nduduk luweng kanggo ngubur jisim layone si Joko Buduk. Keris Sapujagat sing isih gluprut getih iku dibuang adoh tiba ing gegrumbulan. Suka gembira patih duda iku sinambi rengeng-rengeng nunggu prajurit nduduk kubur. Ninggal kaprayitnan yen kabeh solah tingkah ceroboh lan deksiya iku ana sing ngawasi kanthi sesideman, ana candhake. Mekaten para pamirsa pandemen waosan cerita rakyat. Kalau wau sampun kula babar cerita rakyat kanthi ilairahan Joko Buduk bagian sekawan. Ingkang bagian gangsal saged panjenengan tenggo. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Rahayu, rahayu ing pinanggih.